terkuat. Mas, nunggu oke nih. Ite nono tak nyeleh sirah iki ing pangkonmu. Ngunta pake lelakon urep esok mau. Katemben wae kat ben wae keblasok pangimpen ing Tegal Bero. Kebacut tak sebar winih kembang pitung rupo. Muti kawruh literasi tumadak basi. Mas, lugu kene. Ite nono aku nyendekake sirah ing pangkonmu. Mustaka kang sangsaya abot sanggan paraning. Gondeli balung tanpa isi. Duh Gusti, nyuwun pitutuh. Margi bener minangka tenger. Engsun namung bacutake lakon kang kebacut merucut. Mugia wonten sengenge apion. Supaya ora bacut keblinger kakubet enduteng paseduluran blaso ing dalan peteng. Paurno 27 September 2020.